Le, arepe nang ndi? Panas-panas keluyuran. Apa to, Mbok, Dik? Wo, bocah kok nglamak ngono. Kowe budek to? Apane sing badhek, Le? Astagfirullah. Sabar-bar engko. Ngomong apa to, Le? Sabar engko. Ye, tangale apa piye? Was mumet. Bocah kok gremeng ae. Aku ki wis wong-wong. Kok jek mbok gombali ae. Apa? Gombali kowe? Ya mikir dua kali tak aku, Mbok, Dik. Apa, Le? I love you. You.